Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di Bendil channel. Totot totot. Iki ceritane ngene lho. Iki ceritane aku arep marani ketua SKC ning nggone warunge Mbak Rin kampung ning Dumdubus kono. Mau dik bengi iki telepon aku, mbok nyampe aku turu soalé mulihku kerja sore jam 5 jam 4 kae lho aku teko omah terus turu blek wis gak sadar kadol esuk. Mangan terus gak sadar. Turu sampai dol esuk iki. Ceritane ngono ki aku arep rono ning gone ketua SKC buat nyampok kayak apa aku ya ora roh. Ale dek iki ngebel-ngebel apa ngono. Aku tak rono sik ya lur kanggo karo perjalanane rono tak sepile. Dalan perjalanan ning gone warunge Mbak Rin tak sepile ya. Aku tak rono dhisik, Bos. Ya. Rono Bos, bisa toko omah ketua SKC Bos. Gitu. Lho, tapi aku kon moro ning warung e. Ning warung ora moro ning warung. Aduh kono Bos. Wong ning waduk kono paling. Dalane kok ngene lho Bos. Yo. Sepeda ngono wis gak. Nek wis gak sepeda. Wis gak Bos. Sultan Bos. Dari ngene lho. Dalane pos perhutani. Tapi malah indah. Lalu jagung wis jantan iki lho. Yang panen neh. Iki lho. Wis Bos. Ya aku tahu ditinggal ini lho Bos, ning gone iki lho Bos. Sing aku ditinggal delik kalau ning kene iki lho Bos. Aku kon lab dhewe ning gone iki. Ning gone kerdu iki, aku kon lab dhewe kae, yo ning kerdu iki lho. Bengi pas bengi jam 2 jam 1 lho. Ning kerdu kuwi yo anu tinggal ngono lho. Ning lokasine kok ngene iki. Kok tak dudoi lokasi sing nggonku dicukur Bos. Sing aku dicukur gundul Bos. Lokasi tak dudoi Bos. Lokasi ini aku dicukur gundul ning kene iki lho Bos. Lagi jahat iki gerombolan. Iki demit tok ning kene iki wis pol iki. Lokasine aku dicukur gundul ning kene Bos lokasine. Lokasine kuwi. Nah, lho Bos. Nek Jati Gede kuwi lho Bos, lokasine kuwi lho, ning kono kuwi. Nek Grombol resik ya Bos. Ning kono kuwi aku dicukur gundul kae. Lah kuwi lho lokasine ning kene iki.
Aku dicukur gundul kan ning kono kuwi. Lokasine ning kono kuwi lho. Aku dicukur gundul karo dikebyok kembang worawari. Nah, terus bar akeh adusku ning kene. Adusku ning kene iki. Adusku ning kene iki. Adusku iki. Adusku ning kene iki. Adusku. Ya adusku ning kene iki. Adusku ning kene iki. Adusku ning kene iki. Woi, adusku ning kene iki ben pasti cukur gundul ya adusku ning kene iki. Lah nek nyukur ning kono. Woi. Gak cukur, wadus nyemplung ning kene iki. Ngene iki. Sekali ngeri gung lewong-lewong iki kali iki. Wis kita balik terusno juangan rono. Iki rono warunge iki, Bos. Enak iki lho. Tupane iki lho. Kok ning ngene iki lho. Ini tuh, Dik. Lagi lho. Melumpuk ta ta? Sopo ae? Yo, mak ya. Anggun barang. Sopo ae? Anu, iki. Woi, yo lagi lho, langsung ke lho, bengok ke lho. Wong wis ngelumpuk ning kene. Ya. Lho. Langsung tak concong kamera, Bos iki. Tuh SKC langsung tak concong kamera iki lho. Kuwi lho, wong ning kene, Bos. Bae ning kene ngelumpuk, Bos, wong akeh. Iki lho. Lho ki nek tanggoku barang ki, lek sapa? Ke Mbak Rin kae. Iki lho. Iki lho ketuane jering golek iki lho wonge. Iki lho. Kok golek sapa? Lah kuwi lho. Lah kuwi lho piye ta? Iki karo kae. Walah lah biyo enek sapa siluman opo kae? Lah kuwi lho gak akeh lho kuwi Mbak Rin ning kene. Kuwi wis aku teko kene iki lho. Gak. Punten. Iki lek sakri iki. Iki lho sakri wae. Yo sak RT karo aku to iki. Yo sak RT pas. Sak RT 15 padha 15 e. Kayak kesekadalan kuwi. Gak iki wong sekti iki nyekel kula tanpa tangan yo iki. Sakri iki. Tanpa tangan ya. Nek nyekel tanpa tangan lek sakri iki. Kuwi tanpa tangan nek nyekel ki tenan lho kuwi lho tak dudohno iki lho tanpa tangan iki nek nyekel. Iki rada rame iki lho. Lho. Lagi piye? Iki piye acarane? Kok kita teklak-tekluk lemes gitu ya? Lemes ya. Lemes piye? Nyeneni cacah iki. Lah nyapa diseneni nek? Bagi aku nyeneni. Oh, bagian nyeneni penasihat. Ya. Iki lho. Jaksa penuntut umum. Jaksa penuntut umum. Nek nggone KJP wis jaksa penuntut umum iki lho. Jadi nek wong rada salah ya disalahno. Sing bener ya dibenerno. Ora wong salah dibenerno. Lah kuwi lho. Lah kuwi sing saiki sing lagi viral kan kecuali nak nganggo duit salah iso bener. Tapi nak musuh jaksa penuntut umum sing muridnya Tom Samcong iki nak salah tetep salah. Lah kuwi salah tetep salah kuwi. Salah, nak bener ya ora oleh disalahno. Kudu bener. Jadi umpama enek gambare no wong sikepan, wong itu sikepan nganggo timbangan lebih kudu imbang. Imbang. Kuwi jenenge. Kuwi timbangan berarti nek imbang kuwi. Timbangan karena aku lahir di kuwi Libra iki gambare kuwi. Mantau sisik. Lah kuwi lho mantau sisik kuwi lho. Lah kuwi lho mantau sisik kuwi lho. Ben rodok klimis. Apa? Saya tak nge-vlog dulu teh. Mbak aku pirang dino ora nge-vlog. Iki kok jere lemes kenapa tuh Mas iki? Lemes ya parpadu to, konangan selingkuh lho. Oh, alah lah ngono kuwi lho kok kakean polah to iki sing selingkuh sing maca apa to ngono kuwi iki. Cah nom nang. Oh, cah nom. Aku layak ning gone nganu ndelok kok leren tuku barang. Lah lho, yo opo nang. Oh, alah mbok yo ngojo ngono kuwi to, Bos. Iki raja pemburu ki. Sing ndi? Iki nek diblek-blekani wong iki raja pemburu kok iki. Ora wae pilih rono. Conconge. Malah diteni sik. Malah mbiteni iki engko. Iki lho. Jadi kowe anak kiriman tanggane apa iki? Kiriman santet, Bang. Gimana santet ta engko? 250. Oh, terima kasih yang mengirim.
Panjang umur murah rezeki sehat selalu. Lewat tangane kakakku ki. Tiara juga boleh 250 Tiara juga 250. Jenenge Tiara. Kuwi kan vlogger-vlogger sing kelem, maksudnya sing gak tahu upload ngono kuwi. Mungkin itu bentuk support untuk semangat konten. Nah. Tapi kabeh kan yo karek mereka masing-masing. Kira apa ngono iki kudu piye ngono, Dik? Kudu Konsisten lah wis digoleki. Kuwi kudu apa, Barin? Konsisten. Sregep-sregep. Kita apa sregep maca apa sregep nulis wi? Disemangati, dene disemangati jek gak sregep. ya wes. Oh lah. Pasah. Mas kesel sing nyuwun. Sal. Kesel. Yo, yo mas iki diwangi, dikek semangat, dikek ngene. Dene gak semangat. Lima kayak jus buleken. Iki lho wis lame. Iya tenan nang. Lah lho. Sing tuwenang iki. Gak Iki tak. Gak teko-teko apa piye piye wis piye. Ya teko iki. Arep teko ning ngarepe iki yo kalah omong tok wis gak iso cit. Lah. Lho kok cit piye to? Jajal kok Iki piye to kasusmu ki piye to iki karo bojomu ki kok geger kowe. Lah piye to? Gak apa-apa kok gawe emang tujuan mrene piye? Tujuan aku rene iki yo rene to iki. Terus Kalau gede aku malah mbok plok to iki. yo Malah kok video to. training. Sampai dulu. 250 sih pusat 10. Ya nang ya lho. Lebih lebih diadi ki prasang piye, Mbak Rin? Dia muter ngamplang cangkeme. Lah kuwi lho kok iso mlebu kampleng kuwi lho kok iso. Kuwi ngono lho ceritane iki udan-udan duren wis udan, Bos. Masa wis udan. Wis poder sih. Nanto. Duren wis udan Ora poder udan. sih. Kalau keperlamu yo nggur ngevlog ngene iki. Nang. Tok iki aku sowira ngeplok dhek pas live dhek iki ndang kon pas kon moro SKC ya udan deres kok kon. Dan terus. Rono. Kamu gak kerja? Kowe ngapusi. Ngene. Lah aku kan yo omong to ning ngono wisan. Kan gak udan, kowe ngomong Udan to. Wong ning ngene videoku live udan kok. Wis live YouTube nang. Eh? Wis live YouTube. Iso. Masa iso? Iso tapi kan go monet to. Heeh. Apa? Sementing apa mungkin jadi bedino upload to. Engko nak monet tak anu nang, tak warai nang. Wis iya. Ngene lur, ki aku wis teko warunge ketua SKC, ngene Mas Dik Kulot, ya wis ngono ae live Aku apa ora ketua. nganuku tak nganu vlogku tak kiri sik ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetep neng gone